وذريته وأهل بيته الكرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sak mangke tutuk syurutul wudu'i. Bismillahirrahmanirrahim. Syurutul wudu'i utawi kiku nerangake pira-pira syarate wudu. Syurutul wudu'i utawi pira-pira syarate wudu iku khamsata asyara 15. Syarat itu di luar praktek wudu. Nek fardu niku di dalam praktek wudu. Al Islamu nyatane Islam wa tamyizu lan tamyiz. Wong durung Islam kok wudu sik. Mari ngono melbu Islam. Lah setelah Islam harus wudu lagi kalau mau sholat. Karena wudu sebelum Islam tadi belum sah. Beeng ya. Durung melbu Islam mesti sok wudu sik. Mari wudu syahadat. Mari syahadat kalau mau sholat ya harus wudu lagi. Tapi kalau dia syahadat dulu terus wudu, nah langsung sholat. Itu maksudnya ngoten. Wa tamyizu tamyiz. Anak kecil belum mengerti, durung teges, wudu ndak sah. Tapi meskipun belum balik, asalkan tamyiz niku 7 tahun. Wis nages. Diulangi wis pinter. Wan naqaulan bersih anil haidi saking haid wan nifasi lan nifas. Tidak sedang haid dan tidak sedang nifas. Wudunya perempuan haid, wudunya perempuan nifas tidak sah. Wa amalan bersih saking barang. Kak. Lan bersih saking barang maksudnya uli minyak ngonten niku yamna'u kang nyegah apa ma usulal ma'i ing tumekane banyu ilal basaroti marang kulit. Duduk lenggah. Harus bersih dari segala sesuatu yang mencegah air sampai menuju kulit. Ono uli enten cet ngonten niku harus dihilangkan dulu. Kalau ndak ya wudunya ndak sah karena menghalangi air. Wa alla yakuna lan yento ora ono iku alal udwi ing atase anggota tubuh apa ma barang wedak misalnya atau minyak wangi atau hand body atau apa saja tinta yughayyiru kang bisa ngowake apa ma alma ing banyu. Tadinya air coro kenek kulit wayahe tetep bening seperti sedia kala, tapi karena di kulit itu ada bedak, ada hand body, berubah warnanya atau berubah baunya. Ada minyak wangi, banyune dadi wangi. Nah, itu berarti wudune ndak sah. Karena menjadikan air itu mutaghayyir. Air berubah suci, tapi tidak mensucikan. Nah, tidak mensucikan berarti durung iso diarani wudu, hadasnya belum hilang. Wal ilmu lan harus mengetahui bifardiyati kelawan kefarduane wudu. Main anak, kakak main di luar. Temannya wis mulai tuh. Belum main. Oh iya benar wis. Nggih, pun wis bengi jam 09.00. Harus mengetahui tentang kefarduan wudu. Bahwa wudu itu wajib. Bahwa yang wajib harus dikatakan wajib. Tidak boleh sing fardu diwara sunnah. Membasuh wajah itu sunnah. Membasuh kedua tangan itu sunnah. Malah gak sah. Nah niki ono dhewe niki. Wa alla ya'taqi dalan yento ora nekatake, ora meyakini sapa wong fardhon ing fardu suwiji min furudi saking pira-pira fardune wudu
tidak boleh diyakini sunatan. Ngono niku. Sampeyan sunatun ya. Sunatan ing sunnah. Fardu ndak boleh diyakini sebagai sunnah. Keliru gitu. Ijelet 2. Ibu ijelet 1. Mas, Bapak tadi mau kerupuk. Yang kok mari ngaji. Yang kok. Nang ibu ya, nang ibu. Kondo ibu. Wal ma'ut tahuru lan banyu kang nyucekake. Airnya harus mensucikan. Kalau sekedar suci tapi tidak mensucikan, tidak mencukupi, digunakan untuk wudu. Wa izalatun najasatil ainiyati lan ngilangake najis kang bangsa ain. Jadi kalau sebelum wudu ternyata di tubuhnya itu ada najis, maka najisnya itu harus dihilangkan dulu supaya tidak menjadi khilaf. Sebab satu basuhan itu apakah bisa sekaligus menghilangkan najis plus menghilangkan hadas? Nah, niku ulama khilaf. Ake-ake mboten saged. Jadi dewe-dewe menghilangkan najis dewe terlebih dahulu, lalu kemudian menghilangkan hadas. Misalnya nduk tangan niki ono najis. Sekalian wudu sekalian menghilangkan najis niku. Sekali basuhan yo ngrojok najis, yo ngrojok kedua tangan. Lah ngonten niku nggarai khilaf. Ake-ake mboten sah. Artinya cuma napa? Jatuh pada salah satunya saja. Menghilangkan najis saja, tidak menghilangkan hadas. Wajar yulma'i lan miline banyu. Iya. Ala jami'il udwi ing atase sekabehane anggota tubuh. Airnya harus mengalir, terutama ketika basuhan. Kalau usapan nggih kudu roto atau kenek nggih. Wa tahaqqul muqtadi lan dadi nyotone perkara kang natrapi inbana lamun pertelo opo alhalu tingkah. Misale ragu-ragu ngentut wis wudu apa durung. Nggih. Ragu-ragu, aku mang ngentut apa enggak utawa aku mang wis wudu apa enggak. Ngonten niku kalau ragu-ragunya ndak hilang dibatalno pisan ae. Jempok tangane bojone misalnya wis batal wis langsung mantep. Nggih. Berarti aku butuh wudu. Nggih. Lah wudu dalam keadaan bimbang niku harus diputuskan. Carane memutuskan ngenten. Nggih, carane memutuskan yang diyakini itu batalnya atau wudunya. Misalnya sampean ilingi aku mang nang jeding wis wudu. Cuma mari teko jeding mang ngentut apa enggak ya? Wudune eling, ngentute sing ragu-ragu. Nggih. Apa sih riwa-riwi iku? Nggih. Atau sebaliknya. Mang nduk jeding iku misale buang air. Eling. Terus metu teko jeding iku aku mang wis wudu pisan apa durung. Lah yang seperti itu dikembalikan kepada yang yakin. Nek asale memang buang air berarti ya durung wudu. Kan sing diragukan wudune.
Atau sebaliknya kalau yang tadi ingat itu wudunya, terus lupa, aku mangentut apa enggak ya? Nah berarti ya duwe wudu. Niku carane ngonten supaya ndak bimbang. Kalau masih bimbang wudu, mboten sah. Nggih. Mesti san dibatalno. Nggih. Ngoten diputusaken dalam hati, aku ternyata durung ngoten jan apa ya. Lah nggih, cara memutuskan itu dengan ilmu, mboten sakarepe dhewe. Yaitu yang diingat itu, yang yakin itu wudunya atau hadasnya. Nek eling wudune ragu hadase kan berarti al aslu baqa'u makana ala makana. Asalnya itu ya melok hukum dasar. Nek hukum dasare iku wis wudu, ragu batal wudune, berarti dihukumin duwe wudu. Kalau asalnya itu ingat hadas, mulai eling pipise, terus lali mang metune wudu apa enggak? Ya, berarti pun nang ibu. Iya nang ibu. Pun kakak nang ibu. Adik nang ibu. Pun wudu. Lo. Wadawamun niyati lan langgenge niat hukman ing dalam hukume. Nggih, selama wudu iku dia tidak berpaling dari wudu. Nek tengah-tengah wudu terus gak tak terusno wis. Nggih. Wonten niku nggih selesai wudune. Padha karo salat. Nggih. Wis gak sida wudu wis. Nah niku bi alla yasrifuha ila ghairil manwi. Wis raup tok ae wis. Nah niku wonten. Tapi nek normal wudu ya sah nggih. Niku sing dimaksud dawamun niyati hukman ing dalam hukumi. Wa adamu ta'liqiha lan ora anane gantungake wudu. Aku wudu insyaallah. Wudu ate insyaallah. Kalau Allah menghendaki aku wudu. Lah ngonten niku jenenge taklek. Wa dukhul enten tiyang niku nopo ae insyaallah. Insyaallah. Aku mangan insyaallah. Bu pesen nasi insyaallah. Pesen nasi insyaallah. Soale dheweke lho kok nasine ya nek takdire teko nang aku, lah nek gak teko nang aku kan kabeh-kabeh iku insyaallah. Nah iku gawat nek wudu insyaallah, aku wudu insyaallah. Malah gak sama. Wa dukhulul waqti lan manjinge waktu wal loro niki nggih. Dukhulul waqti kale muala niki melok lida imil hadas. Dalam kondisi ndak sehat. Lan harus menunggu masuknya waktu sholat. Nek kita normal ndak. Sampeyan wudu sadurunge maghrib boleh, sah. Karena normal. Tapi nek wong daimil hadas ini ndak boleh. Iki lidah imil dua iki dukhulul waktu kali muala iki lidah imil hadas. Harus menunggu masuknya waktu sholat dulu. Polai beser. Ngerembes terus. Lidah imil hadasi kedua wong kang langgeng hadase. Mualah dan harus langsung. Mari basuh wajah, basuh tangan, ngusap kepala, basuh kaki. Terus selesai wudu langsung melakukan sholat. Ambil alat sholat. Itu termasuk dihitung melakukan sholat, menuju sholat. Tapi nek mampir nonton TV, ngobrol sik nemoni tamu, batal wudune. Karena dia posisinya selalu mengeluarkan
hadas, najis. Pipise ngerembes koyok keran bocor ngoten niku. Nah itu dimakfu kalau langsung sholat. Tapi nang jeding mang cawik sik terus ditutup. Cara lanang di gawe pempes utawa diselontongi plastik es ta apa ngoten ya. Terus disolasi cek gak netes nang tempat salate. Sunanul wudu'i utawi iki ku nerangake pira-pira sunahe wudu. Sunanul wudu'i iku kathiratun akeh. Minha iku setengah saking kathirah as-siwaku utawi siwakan. Wat tasmiyatu, nah niki didekek nduk awal. Jadi sebelum bismillah bahkan. Sehingga siwakan itu menjadi ibadah tersendiri sebelum wudu. Sehingga butuh niat. Butuh niat supaya masuk dalam siwakane wudu. Aku niat siwakan perlune jange wudu. Wat tasmiyatu lan maca bismillah. Mulaine teko bismillah niki sunah. Wa ghuslul kafaini cuci kedua tangan. Basuh epek-epek loro. Wal matmadatu lan kumur. Wal istinsaku lan nyesep banyu irung saking irung. Wat taslisu lan ngaping teloni. 3 kali wajah 3 kali, tangan kanan 3 kali, tangan kiri 3 kali. Wa masku jami'i ro'si lan ngusap sekabehane sirah. Sebagian saja cukup kayak wingi niku ya. Tapi seluruhnya itu menjadi sunnah. Nek madzhab Maliki wajib kita sunnah supaya keluar dari khilaf. Sehingga wudu kita kalau dengan mengusap semuanya maka menurut madzhab apapun sah. Niku jenenge al-khuruj minal khilaf. Keluar dari perselisihan para ulama. Kalau kita ngusapnya sebagian khilaf, ono sing sah, ono sing enggak. Tapi nek kita usap semuanya, wis gak ono khilaf. Semua madzhab mengatakan sah wudune arek iki. Iku maksudnya al-khuruj minal khilaf mustahab. Wa maskhul udunayya lan ngusap kuping loro, sunnah telinga niku. Jadi yang wajib itu yang depannya telinga nih. Godek. Burine godek. Sampai intil-intil kecil nih. Tapi telinganya itu bukan bagian wajah. Jadi telinga itu tidak termasuk wajah. Nek irung termasuk wajah. Tapi telinga enggak. Walaupun terlihat dari depan. Telinga itu terlihat dari depan. Tapi enggak termasuk wajah. Wa takhlilu asabi'il yadaini lan nyela-nyelani niki sunnah kabeh. Nyela-nyelani pira-pira driji tangan loro. Ngapurancang tasbih. Nggih. Nah niku musabakah tasbih. Ngapurancang nek wong Jawa ngarane. Tangane diselempitno ngenten diangkat. Ketika wudu ngenten iki sunnah. Boleh begini, boleh begini. Nggih. Sing penting tengahe niki iso bersih. Enten sing mulangi ngene. Enten sing ngenten. Ndak pengen. Nek kaki nggih ngoten. Sunahe teko nisor. Lah niku nek praktek wudu nduk Arab sambil duduk. Nek praktek wudu seperti di tempat kita, wudune gak karo longgo, terus keterangane gawe jari teko nisor, gawe jentikan teko nisor ngenten. Ah, sulit. Nek karo longgo enak pancene. Nggih. Nyela-nyelai jari kaki warijela ini itu sambil duduk dengan napa jentikan ngenten iki teko nisor. Itu enake pancen pas karo longgo keterangan teko nisor niku lho nggih. Sampe nek maca kitab sunahe teko nisor. Lah iku karena posisinya diterangkan wudunya sambil duduk. Mempermudah pancene. Nggih. Wal mualatu lan mualah. Cara madzhab Syafi'i sunnah. Mualah itu sekira basuhan yang pertama itu masih basah. Lalu kita lanjutkan basuhan kedua. Niku wis termasuk mualah. Walaupun pindah tempat. Wudune nduk omah, kerane entek, banyune keran, terus pindah nduk musola. Kebetulan musolanya tidak begitu jauh. Basuhan dari rumah tadi masih basah. Dilanjutkan saja. Tidak perlu diulang. Seandainya pun kering niku lho. Itu nggih dilanjutkan saja. Karena mualah itu sunnah. Nek kering berarti tidak dapat sunnah mualah. Kalau masih basah berarti masih dapat sunnah mualah. Jadi ukuran mualah nuli-nuli itu kalau basuhan yang pertama itu belum kering, dilanjutkan basuhan yang
kedua. Kalau sudah kering berarti tidak mualah, tapi tidak batal wudunya, tinggal melanjutkan saja. Nggih. Toko oma basuhan wajah sudah kering waktu tutup musola, langsung dilanjutkan tangan, tidak apa-apa, tapi kehilangan sunnah mualah tidak masalah. Nggih. Wat tayamunu lan dhisikno tengen. Yumna, yumnun, tayamun dhisikno tengen. Tentu anggota yang ada kanan kiri seperti tangan, kaki. Nek wajah nggih gak usah basuh wajah tengen, wajah kiwa. Wong wajah mek siji kok nggih. Tapi kalau tangan kan memang nyata ada dua, kaki ada dua. Wa itolatul ghurrati lan dawaake basuhan wajah. Ghurra iku basuhan wajah, nek tahjil itu basuhan tangan kaki. Kanjeng Nabi niku sayyidul ghurril muhajjalin ya. Nangone dalail iku depan nama-nama Kanjeng Nabi itu ada sayyidul ghurril muhajjalin. Kanjeng Nabi ku pimpinane wong sing basuhan wajahnya luas. Basuhan kakinya luas, maksudnya ditambah. Itu dadi tetenger padang nduk ngene dina kiamat. Kanjeng Nabi nengeri umate niku teko basuhan itu. Wis gak nggawa KTP maneng. Sampeyan Islam delok KTP-ne. Temen nabiyen, presidene sapa piyen? Wis kadek ditakoni ngonten. Dari basuhan wajah itu terlihat, oh iki umatku iki biasa wudu. Apalagi basuhannya diperluas sehingga pancaran sinar terangnya itu lebih terang, lebih luas. Niku sunai ngoten. Tentunya kalau airnya itu ada, nek airnya terbatas yo secukupnya saja. Wa dzikru lan dzikir ndonga maksude ba'dahu ing dalam sakwise wudu. Asyhadu an la ilaha illallah la syarika la wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Iku. Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin wa ja'alni min ibadikas sholihin. Nek ten bidayah ditambahi wa ja'alni saburan syakura. Wa adzkuruka katsira wa usabbihuka bukrata wa asila. Makruhatul wudu'i tawi iki ku nerangake pira-pira makruhe wudu, perkara kang disengiti ing dalem wudu. Utawi makruhatul wudu iku katsiratun akeh. Minha iku setengah saking katsirah utawa makruhatul wudu tarkut tayamuni waliane nggih. Ninggal dhisikno tengen, berarti malah kiwa sik makruh. Watarkul matmadoti lan ora kumur-kumur nggih makruh. Sunai kumur-kumur. Jane yo nek tarku-tarku iku gak usah disebut nggih. Wal istinsaki lan nyesep banyu saking irung, ninggal nyesep banyu saking irung. Wa ziyadatu lan nambahi niki yo makruh. Ala salasi ing atase 3. Baso sampai ping 5, ping 7. Berlebihan. Wis 3 iku wis cukup. Nggih. Jangan sampai punya sifat was-was. Nggih, nggarai boros. Tambah makro was-was nih. Wong kulite sok ngrasakno banyu kok. Tangane diarahno nang sing bener, cara gawe keran ngusape ya wis isok rata, wis lapor ragu iku. Kene koyokane durung, kene durung. Wah, iku banyune ndrodos tangane karo digosok ngene diratakno wis mari. Kok sik ragu ae iku nggih setan. Makro. Wan naksulan ngurangi anha saking salas atau malah dikurangi ndak 3. Niku nggih makro, kecuali waktunya terbatas wingi niku. Nggih. Oh, gak ngaji nduk kene sing ngaji sing Senin. Waktunya terbatas. Jadi waktune mepet jange habis dilungkas misalnya durung sholat asar mepet maghrib. Wudunya jangan menggunakan yang sunnah-sunnah. Fokus kepada yang fardu saja. Nek ngelakoni sunnah tambah dosa nek sampai kentekan waktu. Gara-gara ngelakoni sunnah. Kalau bisa dikurangi, basuhan sekali cukup ya wis gak usah 2-3 kali. Supaya menghemat waktu, cek ndang cepet sholat.
Wal wudu ulan wudu minal ma'ir raqidi saking banyu kang tergenang. Banyu anteng maksudnya banyu sing tergenang. Tentunya bukan nduk ngene jeding, iku pancen banyune dhewe. Iki banyu nduk ngene kampung sing digawe wong akeh. Nek sampean wudu nduk kono nggih. Banyune iku gak sepiro akeh. Nah, engko nggarai apa wong liya iku mbok jijik sing jange gawe ngombe. Ngenten niku lho nggih. Jeding-jeding masjid biyen niku modele kolam. Sampeyan nek nang ngone Mbah Mutamakin, iku kulone iku kan ana kaya kolam. Ah iku biyen wudu iku gawe wudu. Dadi ana undak-undakane menisor, wudune ten mriku niku. Biyen niku modele ngoten. Nggih. Utawa nek nang ngone Pare iku ana pondok Ringin Agung. Nek durung dibongkar nggih, terakhir kula tahun pinten. Nah iku sebelah kidul niku ana kolam ngono. Nah iku kadang kena arek pondok nggih ngawur, mari kumu langsung bior dilebono maneng. Waduh sing kene jange wudu niku nggih. Jangan. Ya nek kumur dibuak nang liyane ngoten. Lah ngono iku sing makro niku nggarai wong liya jijik. Kapan nggarai wong liya jijik niku makro, tapi nek mboten ya ndak. Misale banyune tergenang tapi sak Danau Toba ngono iku misale, yo gak pengaruh. Utawa kolam gede ndak pengaruh. Wong dijeguri ayo gak apa-apa kok. Kan tergenang juga air kolam ngoten niku nggih, pemandian ngoten niku. Banyune kan gak mengalir. Ya ono sing mengalir terus muter sing apik niku nggih. Wal wudu'u min fadlil ma lan wudu saking min fadlil mar'ati. Min fadlil mar'ati saking turahane wong wadon niki. Nek ngaji Bulughul Maram niku enten disebutno hadise. Tapi Kanjeng Nabi yo prakteke wudu gawe bekas banyune Sayyidah Maimunah. Nang ngene Bulughul Maram. Tapi Kanjeng Nabi yo ngelarang ojo wudu bekas turane wong wedok. Maksudnya polahe wong wedok iki mari apa mandi haid ngoten niku lho nggih. Jadi turahan niki sing dimaksud ngoten. Jadi ini ndak terkait gender, niki terkait menjaga kesucian. Diragukan ngoten banyu bekase biyen lho nggih, biyen. Dadi kondisi airnya itu kondisi air sing sifatnya kaya nduk kolam ngoten niku. Nek banyu nduk keran nggih gak masalah. Utawa mandine gawe dicebuk nggih, ndak masalah. Kan turane lugur. Nggih. Turane lugur, tapi nek dijeguri walaupun lebih dari 2 kola tapi jumlahnya tidak terlalu banyak sekali. Nggih. Lebih dari 2 kola cara dijeguri niku nggih menghilangkan hadas junubnya. Lah terus sampean wudu gawe banyu iku. Lah iku fokus makro niku ten mriku. Nggih. Mboten kok kolam renangnya dijeguri wedok makro berarti wudu nduk kono ndak. Jadi makro itu ketika airnya itu ya lebih dari 2 kola tapi tidak terlalu banyak. Terus dijeguri. Karo wong wedok digawe mandi haid. Walaupun dia hadas besar hilang karena airnya lebih dari 2 kola. Tapi karena jumlahnya tidak terlalu banyak menimbulkan keraguan. Lah iku sing garai makro niku ngoten. Dicebuk. Nggih, mboten napa? Mboten. Mboten. Nggih. Sing makro niku nek dijeguri. Nggih. Sing makro niku nek dijeguri. Nah niku ngoten. Wal israfu lan israf berlebihan fihi ing dalam wudu bisobbi
kelawan ngesokno. Nggih bener 3 kali tapi cibuke gawedhe. Utawa malah gawe timba. Wah, bayur 1. Bayur lah iku ya kakean ya ping 3 tapi nek sak timba ya israf. Nawakidul wudu'i pira-pira perkara tawi iki ku nerangake pira-pira perkara kang ngerusak wudu. Nawakidul wudu'i iku arbaatun 4 yang membatalkan wudu, ngerusak maksudnya. Al awal utawi kang awal iku al khariju perkara kang metu min ahadis sabilaini saking dalan loro ilal mani ya kejaba mani. Nek mani enggak wajib wudu malah wajib mandi. Selain mani semuanya membatalkan wudu. Pipis metu napa mawon baik yang biasa maupun yang tidak biasa. Jalan depan maupun jalan belakang sabila ini. Salah satu atau dua-duanya. Dan semuanya najis kecuali mani ini sing mboten najis. Nek najis membatalkan wudu, nek mboten najis mani niku malah mewajibkan mandi. Cara wudune gak batal, tapi kan mani metu kan sadurunge mandi sik, ya. Dorongan syahwat itu kan menyebabkan keluarnya madi, pelumase niku. Ya iku wudune batal. Jadi nek digambarno gak atik metu madi langsung mani lah iku baru gak batal wudu. Tapi yo longko. Asani utawi kang kaping pindho yang membatalkan wudu iku zawalul akli ilange akal. Gak sadar. Illa binaumil mumakkini kejaba gak sadare ilang akale iku sebab turune wong kang netepake. Mumakin, wong sing netepake. Makadahu ing nggon lungguhe, pelungguane, bokonge maksude. Min mahalli qu'udi saking panggonan lunggune mumakin, wong. Mumakin niku wong sing netepake. Sebab ketika bokong niku pelek ngenten iki longgone wong sing ibadah. Dan kemungkinan besar tidak kentut. Sampeyan longgo bokonge plek ngenten iki nek jange ngentut mesti diangkat titik ngene. Nah, nek diangkat berarti mboten mumakin. Tapi nek wis plek ngene walaupun duduk tertidur tidak batal wudunya. Ngrungokno khutbah niku lho biasane nggih. Atau ngenteni qomat nek zaman biyen. Dereng enten jam digital niku. Nggih. Niku kan ngenteni imam, kadang gak teko-teko sampai turu ngantuk. Lah itu tidak batal wudunya karena duduk seperti itu duduknya orang ibadah. Karena duduknya orang ibadah maka dimakfu. Plus niku wau tidak mengeluarkan angin duduk yang seperti itu. Jadi 2 alasan itu menjadi 1. Nek alasannya tidak keluar angin masih mengkurep nek misalnya dilakban utawa dicor. Wis jelas gak ngentut. Turu. Batal apa enggak wudune? Nggih batal karena tidak duduk itu tadi. Tidurnya itu tidak posisi tidurnya orang ibadah. Walaupun tidak keluar angin, boten kentut. Utawa masih gak dicor, ono sing nunggoki yakin gak ngentut. Gak ono swara, gak ono bau. Tapi turune tengkurap atau telentang. Melumah atau mengkurap. Ya tetap batal. Yang tidak batal itu tidur sambil duduk. Karena ada riwayat. Jadi mboten akal-akalan tok. Biyen sahabat niku ketika tidur nunggu qomat turu. Kanjeng Nabi keluar dikomati. Terus langsung sholat tanpa wudu. Nah, riwayat niku yang dipakai. Nek alasan duduk ibadah, duduk yang memakin makadahu itu tidak keluar kentut itu dalil akliyanya, pelengkap. Dalil naklinya ya ono riwayat ngono pancen. Dadi fikih niku mboten akal-akalan jawaban mboten. Ya kadang-kadang wonten. Kalau terkait tidak ada nas, tidak ada dalil. Nah niku ijtihate nggih gawe logika. Nggih, logika fikih. Istilahnya nalar fikih. Nggih.
Asalisu utawi kang kaping 3 iku iltika ubasyaratai rajuli, ketemune kulit lorone wong lanang wal mar'ati lan wong wadon, sentuhan kulit. Laki-laki perempuan. Al-kabiro ini podo gede karune. Bukan anak-anak. Keduanya atau salah satunya. Al-ajnabiyah ini wong liya karone, bukan mahram. Mahram itu yang haram dinikahi. Anaknya, cucunya, ponaannya, ibunya, neneknya. Niku mahram. Mertuanya iku mahram. Ibuke bojone maksudnya mertua niku nggih. Nek mertua tiri nggih mboten mahram. Min ghairi hailin, sentuhannya itu tanpa penghalang, tanpa aling-aling. Nek sing dijempok bajune mboten batal, tapi nek kulit ketemu kulit, jempok yang seperti apa saja batal. Nah niki yang jempok khusus yang keempat niki. Ar-rabi utawi kang kaping 4 iku masu, bahasae masu. Nek ndukur niku iltiqa ubasyarate, pokok kulit ketemu kulit. Masu kubulil adami, jempok demok memegang. Nah niku nek ten mriki memegang. Bahasa memegang niku ngenten mesti. Tapi nek menyentuh niku iso ngene, iso ngene. Ngenten ya menyentuh ngene. Kesenggol sikut karo sing ngene ya menyentuh ya. Loh, menyentuh. Tapi nek memegang kan pasti begini. Nah, masu iku memegang. Ini kan gak diarani memegang. Menempelkan nek ngene iki. Nah, nek memegang mesti gawe niki. Nah, masu iku memegang. Memegang kubul Adam, kubul itu kelamin depan. Au halqati duburi utawa lubang dubure Adami, anak Adam manusia. Bibat nirrohati walaupun anak kecil. Bibat nirrohati kelan iki kan. Kelawan batine bagian jerone epek-epek. Au butunil asabi utawa piro-piro bagian jerone jari sing putih niki. Nek sing ditemplekno ngene iki ndak kelihatan lah itu batin. Berarti nek jempoke kelamin kubul dubur niku pakai ngenten ngukur misalnya gatel dikukurin ngenten ndak batal wudunya. Jempok ngenten iki ana lezate. Padahal sing dijempok niku barang kotor. Berlezat-lezat dengan barang kotor. Di samping ana riwayat iki. Nek qaul qadime Imam Syafi'i mboten batal, niki qaul jadid batal. Menyentuh. Sing mboten batal niku alasane wong badan anggota badane dhewe dijempok-jempok dhewe kok batal. Ya nek jempok anggota badane wong liya lah iku. Niki termasuk anggota badannya sendiri. Kan dirinya juga manusia. Dirinya maupun orang lain, anak kecil atau orang dewasa, satu jenis atau lawan jenis batal semua. Lane wong biyen niku nek nyawiki anake mari duwe wudu nyawiine ngenten. Ya diwalik jarine niku. Nyawikine cek gak batal tapi yo daripada gak bersih ya wudu maneh yo gak apa-apa. Ma yahrumu ala man intaqada wudu'uhu. Ma barang yahrumu kang haram. Alaman ing atase wong intaqada kang rusak apa wudune wong. Sesuatu yang haram bagi orang yang rusak wudunya apa? Yahrumu haram alaman ing atase wong intaqada kang rusak batal apa wudune man iku apa ya? Yahrumu apa arba'atu asya'a papat piro-piro suci. Batal wudu haramnya 4. Yang pertama as-sholatu, sholat baik fardu maupun sunnah. Bahkan yang termasuk serupa dengan sholat niku. Seperti sujud syukur, sujud tilawah yang di luar sholat. Sujud tilawah yang di luar sholat. Sujud syukur termasuk sholat jenazah walaupun kan rukuk sujute. Fardu ain, fardu kifayah, sunnah, semuanya harus punya wudu. Tawafulan tawaf juga harus punya wudu. Karena tawaf itu statusnya sama dengan sholat. Bedanya tawaf oleh ngomong, sholat
ndak boleh ngomong. Tawaf sambil keliling Ka'bah 7 kali sambil bicara, ngobrol karo bojone. Sah. Nggih. Walaupun dipadakno kaya salat tawaf niku. Dawuhe Kanjeng Nabi niku tawaf iku kaya salat, bedane tawaf iku oleh ngomong, salat ndak boleh. Sebab tawaf itu satu putaran itu kan 360 derajat. Orang sholat 1 rakaat itu juga 360 derajat. Rukuknya sekali, sujudnya 2 kali. Rukuk itu 90 derajat kan. Nek sujud itu separone 90. Berarti 90 ditambah 45. Ya, sujud kan ngenten, gerakan menisor ngenten. Nek rukuk ngene sujud kan kepalanya kan serong ngenten, menisor. 90 tambah 45 135. Sujudnya 2 kali 1 rakaat. 135 kali 2 270 ditambah rukuk sekali 90 derajat. Pinten? 360. Jadi satu rakaat itu sama dengan 1 putaran tawaf. Sama-sama membentuk sudut 360. Itu kenapa kok sujudnya 2 kali, rukuknya yang sekali? Kenapa ndak rukuknya yang 2 kali? Niku hikmah ngono iku nggih, hikmah di antara dipadakno karo tawaf iku. Nah, ketemu di antara jawabane sing rada maremno ati lah, ya. Padhae niku lho. Nggih. Nek padha kan ya kudune padha wudune, padha gak oleh ngomonge, nggih kan. Nek padha nutupi aurate sama. Wa masul mushafi lan jempok mushaf. Lah masu seperti tadi. Wa hamluhu lan gawa mushaf. Jempok ae ndak boleh apalagi membawa. La yamassuhu illal mutahharun. Dalam rangka memuliakan Al-Quran. Harus punya wudu. Al-ghuslu utawi kiku nerangake mandi. Al-ghuslu utawi adus lughatan. Nek ghu mandi. Nek gho membasuh. Lughatan ing dalam ara lughote secara bahasa iku as-sayalanu mili. Mengalir. Wasar'an lan utawi ghuslu ing dalam syariat iku sayalanul ma'i. Miline banyu ala jami'il badani ing atase sekabehane badan biniyatin makhsusatin kelawan niat kang khusus. Boten sekedar teles tapi memang niat khusus yaitu menghilangkan hadas besar. Mujibatul ghusli itu secara syariat. Dan airnya harus mengalir, boten oleh diseko. Diusap. Boten mandi junub namanya. Mujibatul ghusli utawi kiku nerangake pira-pira perkara kang majibake adus, penyebab wajib mandi. Mujibatul ghusli iku sitatun ana 6. Al awal utawi kang awal iku ilajul hasafati melebune manjinge hasafah kelamin laki-laki ujunge tok niku helme niku hasafah jenenge. Nggih, ra'sud zakar niku. Helme niku. Walaupun gak mlebu kabeh. Helme iku wis tenggelam masuk fil farji ing dalam farji. Kari batange. Walaupun durung masuk kabeh niku wis mewajibkan mandi. Walaupun mari ngono dijabut gak sida, wis gak sida wis. Nah, tetap wajib mandi. Kecuali belum masuk. Sik totok-totok nduk jaba, Assalamualaikum gak dibukakno balik. Lah iku gak wajib mandi. Tapi nek wis mlebu kepalae, nah wajib mandi. Asani utawi kang kaping pindho iku khurujul mani. Metune mani walaupun tanpa hubungan suami istri. Baik lewat mimpi utawa disengaja. Bahkan utawa karena sakit. Nggih, nduk BBN iku ana wong sing besere mani. Sehingga 2 tahun, sehingga beliau itu setiap mau sholat mandi junub. Karena besere mboten beser pipis, besere mani. Mungkin ono sing bolong bu ya apa wadahe sperma iku ya.
Akhirnya metu. Metu nggar didik. Niku 2 tahun. Terus waras. Terus sebab nopo mawon kalau maninya keluar, ya wajib mandi. Asalisu utawi kang kaping 3 wajib mandi itu kalau mau sholat. Kalau tidak hendak sholat ya gak wajib. Sunnah ngono ae. Kalau tidak ya makruh ngono ae. Tapi nek kalau mau sholat ya wajib. Kalau ndak ya haram. Atau selain sholat tapi mewajibkan harus suci. Membaca Al-Quran, iktikaf di dalam masjid. Ya, ndak boleh kan orang junub. Harus mandi dulu. Nanti nangone keharamane mandi nggih. Keharamane ya hadas besar mandi. Nek rusak mandine. Asalisu iku al-haidu haid. Tapi maksudnya sudah berhenti. Mboten pas haid malah wajib mandi ndak. Setelah haidnya berhenti itu dengan cara jongkok. Sehingga nampak bagian luar nek jongkok itu. Lalu tidak ditemukan darah. Baik hitam, merah, kuning, coklat, kuning, keruh. Tidak ada semua. Berarti wis suci. Maka wajib mandi sebelum sholat. Arabi utawi kang kaping 4 gak oleh sholat sik. Wis engko sholat sik. Waktune selok entek. Lah waktune entek yo tetep wajib sholat sik. Iku an-nifasu nifas sama seperti haid. Cuma nifas itu darah setelah melahirkan. Paling banyak 60 hari, umumnya 40 hari. Nek haid paling banyak 15 hari, umumnya 6 atau 7 hari. Nek haid paling sedikit 1 hari 1 malam, 24 jam. Nek nifas tidak ada 1 hari pun sedikit tetap diarani nifas. Bahkan 1 tetes juga termasuk nifas. Setelah itu berhenti. Piok metu kabeh. Al-khomisu iku al-wiladatu mana? Melahirkan. Meskipun tanpa nifas. Dengan melahirkan saja itu sudah wajib mandi. Wong metu mani wajib mandi. Apa maneh metu anak. Lah anak kan asale teko mani. Ya jelas wajib mandi. Asadisu utawi kang kaping 6 iku al-mautu mati. Cuma sing wajib duduk sing mati. Sing urip sing wajib memandikan. Sing mati wis gak duwe kewajiban. Furudul ghusli iku isnani ana 2. An-niyatu nyatane niat. Kewajiban di dalam mandi itu yang pertama niat. Nawaitul ghusla bi raf'il hadasil akbar. Atau nawaitul ghusla al-wajibah. Ngono nggih kena. Nawaitul ghusla al-mafrudo. Niat. Yang kedua wa ta'mimul badani lan ngeratani badan bil ma'i kelawan banyu. Roto. Awake niki dibasuh dengan air dari ujung rambut sampai ujung kaki. Meskipun hanya sekali. Bahkan meskipun dengan cara menyelam ke dalam sungai atau kolam mandi yang besar. Seluruh cum-cum jegur peyur terus nduk jero. Barangkali ada ruang udara di kepala, terus di kaki lah, karo diraba ngenten wis metu langsung hilang hadas besarnya, cepet. Nah, iku enak duwe kolam waktune mepet wis njegur kolam ae langsung mandi metas. Nggih. Khilaf niku nggih. Sebagian ulama mengatakan sudah karena yang besar hilang berarti yang kecil juga hilang. Sebab asline niku mboten dhewe-dhewe mboten. Diarani besar kecil itu hanya karena sebab cara mensucikannya saja. Nek hadasnya sama. Yang hadas ya sekujur tubuh ini. Dari ujung kepala sampai ujung kaki ini kusing hadas. Kecil itu karena wudhu itu kecil. Gak ada nyopot baju. Hanya perwakilan, wajah, tangan, kepala, kaki, perwakilan. Nggih.
Diarani kecil karena wudu niku cara menghilangkan hadas yang sederhana. Perwakilan dan tanpa melepas baju. Diambil anggota tubuh yang bagian luar semua. Mboten mbasuh geger utawa mbasuh iki cawi. Padahal oknume kan iki. Tapi malah gak diapa-apakno. Kenapa? Karena sebenarnya yang hadas seluruhnya. Dengan kentut itu seluruh tubuh hadas. Mboten sing hadas wajahe, tangane, kepalae, kakine malah gak melok-melok malah. Karuan sentuhan kulit, ya memang tangannya dibasuh oleh sentuhan utawa sikile dibasuh karena kakinya sentuhan. Lah nek ngentut oknume malah gak diapa-apa. Karena sebenarnya yang hadas seluruh tubuh. Jadi diarani besar karena mandi itu berat, besar. Hadasnya sama sebenarnya. Sehingga kalau yang hadas besar itu hilang ya berarti hilang semua. Wis gak ada wudu. Wonten cara berpikirnya nggih. Karena kenyataannya memang begitu. Niku sing kuat. Boleh. Itu memang mazhab Syafi'i. Sehingga wudu itu hanya sunnah saja. Sebelum mandi besar sunnah wudu. Sunnah wudu. Ketika mandi, bahkan meskipun jempok-jempok niku. Nek sing melok gawe logika nalar fikih niku lho nggih. Tapi nek sing melok didewek-dewekno nggih niku wau karena menganggap dhewe hadas kecil dhewe wong penyebabnya CJ kok. Nggih. Penyebabnya ndak sama berarti hadasnya ndak sama. Jadi lebih melihat pada penyebabnya. Padahal kalau melihat penyebab itu justru besar. Sering. Kentut itu sering. Nek keluar mani itu sedikit, jarang. Nggih. Karena jarang menghilangkannya dengan berat. Karena sering menghilangkannya dengan wudu. Sering itu berat, wudu itu ringan. Junub itu jarang, jarang itu ringan, mandi itu berat. Jadi ringan dikasih berat, berat dikasih ringan. Agama niku kan ngoten. Sehingga napa ndak memberatkan. Al-amru idza dhaqa ittasa'a wa idza tasa'a dhaqa niku kan ngoten. Nek abot dientengno, nek enteng diabotno. Jika kelem kentengen iki kentir engko ya dikai pelampung, dikai abot-abot, dikai timah nek cara mancing ngono ya. Dikai timah jika melayu nang dindi. Syurutul ghusli hiya syurutul wudu'i as-sabiqah. Sama dengan syaratnya wudu. Yaiku piro-piro syarate wudu as-sabiqatu kang dhisik, kang dingin apa syurut. Syaratnya mandi sama dengan syaratnya wudu yang lalu. Sunanul wudu'i. Iku kasirotun akeh. Minha iku setengah saking sunanul ghusli utawa kasiro al-qiyamu ngadeg. Mandi itu berdiri supaya airnya itu bisa mengalir panjang dari atas sampai kaki. Sehingga menghemat. Selama air itu belum terpisah dari tubuh, niku mensucikan terus. Kalau terpisah dari tubuh namanya mustakmal. Jadi biar banyu toko kepala niki turun ke bawah. Ini berarti membasuh semuanya. Mulane Kanjeng Nabi niku nek nduk hadis riwayate wudune cuma gawe bobot sakmut. Sakmut niku 2,5 kilo, banyu ditimbang 2,5 kilo. Iku cukup digawe mandi besar cara Kanjeng Nabi. Cara bobote banyu niku lho nek ditimbang niku 2,5 kilo wis kena digawe 2,5 kilo niku pirang liter. Misalnya nek ditimbang 2,5 kilo pirang liter niku Kanjeng Nabi kena gawe mandi. Dengan caranya beliau nek cara mriki yo dibolongi terus. Nah niku iso hemat nggih nek langsung dibiyor nggih. Pasti ada yang belum terbasuh tapi nek dibolongi kecil sambil digosok-gosok sambil diratakno cukup mesti. Apalagi di Arab atau di tempat-tempat yang jarang air niku harus pinter-pinter ngonten. Kanjeng Nabi mencontohkan seperti itu. Sunnah berdiri untuk menghemat air niku wau. Di samping aman dari cipratan-cipratan. Sehingga engko sing keciprat paling sing nisor-nisor sikil tok.
Sehingga mensucikannya ringan, sikil ngono wis dibasuh wis suci sadurunge keluar dari jeding. Tapi nek karo longgo wah engko nyiprat iki biasane kena najis lantene wah engko dibasuh maning mindo gaweni. Nggih. Wastiqbalul kiblati sunnah, mulane sunnah mboten wajib. Lan madhep kiblat sunnah, mandi menghadap kiblat, mandi besar lho nggih. Karena kan miftahus shalah. Nggih. Al wudu miftahus shalah. Wudu mandi itu at-thaharatu miftahus shalah. Jadi gerbang salat itu thaharah. Kalau salat wajib menghadap kiblat, maka thaharahnya sunnah menghadap kiblat. Kalau sholatnya itu wajib berdiri bagi yang mampu, maka wudunya atau mandinya juga sunnah berdiri. Kecuali ono kerepotan. Wal wudu ulan wudu terlebih dahulu. Sunnah, mboten wajib. Karena niku wau. Kecuali niku wau dewek-dewekno. Akhirnya ya wudu dewe untuk menghilangkan hadas kecil, mandi dewe untuk menghilangkan hadas besar. Iku nek melok dewe-dewe. Jadi nalar fikihnya ngoten. Sing melok dewe-dewe iku ndelok sebabe beda, berarti ya hadase beda, cara mensucikannya beda. Tapi nek sing mengatakan sama itu ya karena yang hadas sebenarnya seluruh tubuh. Kalau sudah dihilangkan dengan hadas besar dengan mandi, berarti hadas kecil ya hilang. Wong hadas seluruh tubuhnya hilang dengan mandi ya berarti hadas kecil otomatis hilang. Karena yang hadas ya tubuh itu, tubuh yang mana lagi yang mau disucikan, mau disuci dengan mandi besar. Tubuh yang mana lagi yang mau disucikan hadasnya. Wong sama-sama tubuh itu yang hadas. Watasmiyatu lan maca bismillah sunnah. Walaupun mandi, tidak cuma wudu. Sama kan. Wudu wa bismillah ya niki ya bismillah. Cuma ndek jeding biasa gawe pipis nggih bismillah jangan keras-keras, di hati saja. Cek mboten merendahkan kalimat bismillah. Wa ta'ahudul ma'atifi lan niti-niti piro-piro lempitan. Hati-hati maksudnya. Berusaha lempitan itu kena basuhan. Terutama sing lemu-lemu kan dagingnya ngelempit ngoten niku. Atau lempitan kelek, sendi-sendi kaki ngoten niku kan. Harus dipastikan kena basuhan air niku maksudnya wa ta'ahudul ma'atif wadal kulan sunnah gosok. Nek madzhab Maliki wajib gosok. Madzhab Syafi'i sunnah. Tangannya digosokno sambil air mengalir, tangannya sambil digosokkan. Sunnah untuk meyakinkan, memastikan bahwa air itu rata. Kadang ada gelembung-gelembung airnya ndak kena kulit atau ndak kena bulu.